Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alladziina laa yarjuuna liqaa'anaa laulaa unzila 'alainal malaa'ikatu aw nara rabbana. Laqad istakbaru fi anfusihim wa 'ataw 'utuwan kabira. Yauma yarawna al-malaa'ikata la busyra yauma idzil mujrimiina wa yaquluuna hijran mahjura. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. Wa qala alladziina lan ngucap sapa alladziina wong akeh la yarjuna kang ora arep-arep maksud ora meyakini sapa alladziina. Liko ana ing ketemu ingsun. La yaqafuna tegese ora kuwatir sapa alladziina al-ba'sa ing anane tangi sangka kubur. Wong-wong sing yakin ra bakal ana tangi sangka kubur iku komentare laula unzila alainal malaikatu. Laula unzila mbok yo den turono, halla unzila mbok yo den turono alaina ing atase kita sapa al malaikatu malaikat. Fakanu mongko ana sapa para malaikat rusulan iku pira-pira utusan ilena maring kita. Awnara to ningali kita robana ing pangeran kita. Fanuk baro mongko dikei kabar kita. Dikai kabar di anna Muhammadan kelan saten Muhammad itu Rasulullah utusane Rabbuna. Qala dawu sapa Allah taala laqad istakbaru fi anfusihim. Laqad istakbaru teman-teman sombong sapa ngakeh takabbaru tegese sombong sapa ngakeh. Fi anfusihim fi sya'ni anfusihim ing dalem awake utawa tingkahe awake kabeh. Wa atolan lajut sapa ngakeh sapa tegese lajut sapa ngakeh utuhan kelan lajut kabiron kang gedhe. Wong-wong sombong kabeh bitolabim kelawan golekine wong akeh. Nuntute wong akeh ru'ya tawahi ing ningali ning Allah Subhanahu wa taala di dunya ing dalam dunya. Wa atau ta'atu bilwawi kelawan wawi ku ala aslihi ngatasé asline atau manjen nggih nakis wawi. Bi khilafi itiyan kan badane lafat itiyan bil ibdari lan digenti ya fi Maryam ing dalam surat Maryam. Yauma yarawunal malaikata ing dalam dinane ningali sapa ngakeh malaikata ing malaikat. Fi jumlatil khalaiqi ing dalam barengane pira-pira makhluk yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa nasbuhu tenasa yaum bi uskur utawa bizkur lan lafat uskur. Muqaddaron hale den kira-kira ana uskur yauma yarawunal malaikata. La busyra iku ora ana berita gembira iku mujud, ora ana kesenengan iku mujud yauma idin ing dalam dinane yauma yarawunal malaikata. Lil mujrimina kedhe pira-pira sing dosa. Manane mujrimin ayul kafirin tegese pira-pira sing kafir. Bi khilafil mukminina kan berbedane wong mukmin, falahum mongko iku al mukminun al busyra ta berita gembira bil jannati kan bis warga. Wa yaquluna lan ngucap sapa kufar, ngucape hijra mahjura, utawi iki wis ketutup sangka kaapian. Manane hijra mahjura pokoke hijra ketutup, mahjura dihalang-halangi. Pokoke saiki wis ketutup sangka kaapian. Ngucap ngono ala adati ing atase adate kufar di dunya ing dalam dunya. Idza nazalat nalikane tumurun bihim kan kufar apa syiddatun apa kerepotan. Ai iwazan ma'adzan to autan ma'adzan tegese perlindungan sangka barang sing elek. Ya saiduna karepe njaluk perlindungan sapa ngakeh nal malaikat sange malaikat. Kala dawuh sapa Allah taala wa qadimna ila ma'amilu. Wa qadimna nyuguhna ingsun. Masih wis menyuguhkan ingsun. Amit ta tegese wis nyejo ingsun, maknane wis dhisikno ingsun. Ilama maring perkara amilu kang lamar sapa kufar bin amalin sanging amal, minal khairi sanging apik. Kasodakoten godine sedekah silaturahim lan silaturahim. Wa qira defen lan mulyana tamu. Wa qira defen lan mulyana tamu. Wa ighasati malhufin lan nulungi wong sing susah utawa butuh pertolongan di dunya ing dalam dunya. Wong-wong kafir ngamale tak dhisikno piwalese ning donya. Akhire ning akhirat faja'alna. Mongko gawe sapa ingsun ku ing amal tak gawe habaan ingkang dadi debu manturon sing ditebarno. Atau fata morgana iki. Wa utawi al-haba al-mansur iku ma perkara yura kang den ningali apa ma. Fil kuwa ing dalam pira-pira jendela alati kang alih kang ngatasi al-kuwa asyamsu te srengenge. Ditingali kalbubari kodine onane debu al-mufarraqi kang beterbangan. Ai mislahu tegese khalis padane al-hubar al-mufarraq fi adami nafi'in dalam ora anane manfaat bihi kelawan iki. Iki amal maksudnya istilah sawaba krana ora ana ganjaran wujud fihi fi amalil kufar li adami syartihi krana ora anane syarate amal.
Wa ijazauna lan den walas sapa kufar alaihi ngatasé ngamal fid dunya ing dalam dunya. Ashabul jannati te pira-pira penduduk swarga yauma idzin ing dinane kiamat, yaumal kiamat ing dalam dina kiamat iku khairun wa apik apane mustaqarron, apane nggon netepe. Minal kafirin dibanding wong kafir fid dunya ing dalam dunya. Wa asanu lan luwe apik apane makilan dadi nggon turune, nggon santene, nggon turu awane. Minhum dibanding kufar. Mau diuqa ilatin kese panggonan nggon turu awan fiha ing dalam jannah. Wa ya te qa ila iku al-istirahat iku istirahat nisfan nahar ing separone rina. Fil harri ing dalam musim panas. Wa khidalan ten alat ing dalika saking mengkono-mengkono dawa asanu makila apa ing kidul hisab apa selesai hisab finis sinahar ing dalam separone rina. Kama kok dene perkara waroda kang tumeka apa fi hadis ing dalam hadis. Wa yauma tashaqqaqu la ing dalem dinane suwek apa asama ulangit. Kulo sama ing saben-saben langit. Suweke bil gomami kelan anane mendung azab. Ma'ahu sartane gomam, mesti mriki gomam mendung azab. Wa te gomam goimun iku mendung abyadu kang putih. Wa nuzilalan den turuna sapa al malaikatu malaikat ning kuli sama ing lan sanging saben-saben langit. Tanjilan kelan turun tenan. Wa te yaumul kiamat idin kiamat. Wa nasbuhu ta nasabe iki la dawuh wa yauma tashaqqaqus sama. Iku bizkur lawan dawuh ukur. Muqaddaron. Wa fi qira'atin bi tasdid sini tashaqqaq. Dadi wa yauma tashaqqaqus sama. Dadi saksine ditasdid. Wa yauma tashaqqaqus sama. Wa yauma tashaqqaqus sama. Ditasdid sini tashaqqaq. Itu minta lan ngira minta asalnya fil asli fi ukhra ing dalam fi ukhra ing dalam kira asing liya wa nun zilu. Dinuna ini kelan nun loro. Wa yauma tashaqqaqus sama'u bil ghamam wa nuzilal malaikah wa nunzilul malaikah. Binuna ini kelan loro sing asaniyatu sing kedua sakinatun mati. Wa dumulam lan dumailam sarwan muga boten wonten amil nasib jasin wanas bil malaikah lan nasopi malaikat. Maksudnya wa nunzilul malaikata napa tanzila. Wa nuzilal malaikatu tanzila. Wa fi qira'atin berarti wa nunzilul malaikata tanzila. Al-mulku yauma idzin al-haqqul rahman. Al-mulku utawi kerajaan yauma idzin ing dalam dinane iki. Al-haqqu iku dadi barang sing nyata sing mesti lil rahmani kedhi Allah sing rahman. La isyriku ora nyekutoni hu ing mulku ing Allah fihi fil mulki sapa hadir mung siji. Wa kana lan ana apa al-yaumu dina yauman iku dina al kafirina atase kafirane ku asiran ku angel banget. Bi khilafil mukminin kan berbeda wong mukmin. Wa yauma ya'addu dzalimu 'ala yadihi yaqulu ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Pun kula terangaken iki terus niki nunjukno nek agama niku ya agama. Agama niku gadah khayal. Terus agama mulai zaman Nabi Adam ngantos samangke ngantos dimben dugi kiamat niku wonten khayal. Khayal niku jenenge padha tapi cara keyakinan boten padha. Misale ngaten. Keyakinane tiyang Islam Kanjeng Nabi Muhammad diutus lewat malaikat sinten? Jibril. Tapi wong kafir ora kurang pasal. Ya nek pancen tenan ana malaikat ya malaikate iku muncul ketok di permukaan terus ngumumno nek Muhammad itu resmi utusane Gusti Allah gak kurang ajar la qadis takbaru fi anfusim wa atau utuwan kabira utawa awana robbana pancen pangeran muncul ning permukaan terus ngumumno nek Muhammad itu rasule nek ora ya aku ora ngandel saya Muhammad bodoni iku jare tiyang-tiyang napa kafir. Dadi nek cara istilah tengene surat Isra autus kita sama kama za'amta alina kitaban au ta'tiya billahi wal malaikati qabil au yakuna laka baitum min zukhrufin au tarqa fis sama walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alina kitaban naqra. Tingatan ya rumono iki terus sampean benak dadi kiai dadi wong saleh iku ora kagetan. Tiang-tiang kafir percaya anane Allah Subhanahu wa taala. Yo yakin tenan nek sing gawe langit bumi ku apa. Cuma ketika Allah milih Rasul Muhammad itu mereka janggal dan ingin memastikan nak Rasul itu diumumno pangeran dhewe. Itu disebut apa al-ta'tiyah billahi wal malaikati qabila. Jadi kanjeng Nabi diapit Allah, misale kanane Allah, kirine malaikat,
terus dimaklumatno untuk SK. Nak dekne iku utusane Allah, kudu di atas materai. Lho iya tiyang kafir wis pinter. Walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban. Jadi Muhammad kan iso terbang ning langit. Ora kok sekedar terbang medun nggawa kertas berstempel resmi. Nak dekne Rasul. Jadi wong kafir ya maju meneh iki brengkel tapi nopo maju. Wis maju ne walan mukminal liruqika hatta tunzila alaina kitaban nakro. Terus kanjeng Nabi kan dawuh teng pangeran kul subhana rabbi hal kuntu illa basyara rasul. Mulane dari sini ulama itu ngambil hujjah. Kebenarannya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sing paling roh iku ulama. Carane piye? Kudu anti keramat. Keramat iku ana tapi kudu mbok anteni. Perkarane nak setiap kebenaran iku butuh amrun khariqun lil adat. Irungono nek sampean menggal kata-kata kula dadi ruwet. Kula baleni malih. Kowe nak kepengin bela kanjeng Nabi Muhammad iku nganggo manhajul ulama. Carane piye? Agama lu mbok bela mbek akal sehat, aja mbok bela mbek keramat. Keramat iku amrun khariqun lil adat, barang sing nyulayani napa? Adat. Iku nak digawa nabi disebut mukjizat, nak digawa wali disebut napa? Keramat. Mergo nak mbok bela mbek keramat iku wong kafir malah nuntute aneh-aneh. Iku Kanjeng Nabi kon teko bareng malaikat utawa bareng Allah terus dimaklumatkan, diiklankan bahwa beliau itu roh. Itu kan tidak mungkin terjadi. Siji Allah ra iso didelok ning donya. Utawa malaikat yo ora kena didelok. Ora kena didelok ngeten nek dawuhe pangeran. Walau ja'alnahu malakal la ja'alnahu rajulan wala labasna 'alaihim ma yalbis. Dawuhe pangeran niki rumakno iki pentingnya akal. Umpama Allah mengutus malaikat dadi rasul utawa rasul itu sangka jenis malaikat misalnya Jibril. Engko Jibril yo mendo dadi manusa. Kula baleni malih. Umpama Allah ngutus Jibril iku yo tetep mendo manusa. Mbok dadi kaya Rukin ra gelem ke Jibril. Pokoke dadi maksudnya malaikat Jibril itu gengsi kan maksudnya kan yo ra gelem. Karena semua ahli hadis sepakat Jibril itu nak mendo sahabat itu mendo Dihyah al-Kalabi. Nggih, sinten mendo Dihyah. Kok ganteng-gantenge sahabat itu Dihyah al-Kalabi. Tak satu pun tarikh sing nyejarane Jibril itu mendo Bilal, paham? Dari sapa Jibril gak dene apa? Gengsi. Kabeh riwayat itu nyeritakno nak Jibril itu mendo sinten Dihyah al-Kalabi. Kok ganteng-gantenge sahabat sinten Dihyah al-Kalabi. Ora ana sejarah Jibril mendo sinten Bilal. Nah, contoh wong saleh iku ora gelem mulai rugen mergo meneh. Mon. Lah anak mendo wong, mendo kaya Dihyah utawa kaya wong kok wong darani Jibril ya manungsa. Walau ja'alna rajulal. Walau ja'alna malakan. Iki la ja'alna rajulan. Nah, sampean tanglet, yo ora Gus maksude ku Jibril sesuai bentuk asline, entek bumi. Jibril niku bentuk asline niku nak diceblokno teng bumi ra kuat muat. Jadi sirah Jibril yang langit, sikile ning bumi ora kuat. Lah nek ngono ora sida ana nabi, ora sida ana wong kafir mergo Kanjeng Nabi ora wis nabi, top-tope makhluke Allah. Niku roh Jibril kesempet. Kok nabi nate kepengin roh Jibril bentuk asline, Jibril dilingno. Ya Muhammad innaka la tutiku dzalik, kowe ora bakal mampu. Ora, aku penasaran aku iki kancamu ora tau roh bentuk asline. Sampai 3 kali. Bareng Jibril pemanasan, tangannya itu dicekel langit, sikilnya itu tembus bumi, kan Nabi kesempet. Berarti kan gelem-ra-gelem kudu kodok manusa. Nah, kodok manusa didustakan yang sama. Mergo dianggap manusa. Nah, tetap Jibril ora sida ana rasul-rasul lan mergo mati. Ayo bingung no, jalukane manusa iku bingung. Lah mulane ana dewa-dewi. Terus wong Cina darani dewa, kok wong-wong darani wong Cina, wong di India lho. Di India darani dewa Wisnu macam-macam. Pokoke kabeh agama itu khayal dhewe-dhewe, sitok darani ngene, sitok darani. Wong kafir lah istilahno ya. Unzila alinal malaika, kita dapat kabar dari pertanyaannya kan ngene lho, wong kafir kok ora malaikat, wong ora iman kok nyebut
malaikat. Jadi ini dua versi dhewe malaikat ku sapa iki dua versi dhewe. Mulane agama iku aneh. Mulane buta ulama. Kula baleni malih. Lah ana agama ora iso dibela mek keramat, kudu dibela mek akal. Agama li kaum yakilun, li kaum yatafakkar. Lah carane bela mek akal piye gampang ngeten carane tak warai. Kula tantu takoro filawah. Anak hujjatullah dari cara istilah Abdul Qadir anak hujjatullah aku hujjah pengiran kabeh ulama udah dihujjah pengiran ke sing mubasyarah mek manusa ulama. Misale ngeten. Tak warai ya ilmu mantek sing diridani Allah. Kanjeng Nabi ditantang wong kafir. Mat nak kowe pancen parek pangeran tenan. Saiki Amr bin Lu'ay pokoke sok mbambahi Kanjeng Nabi sing dhisik. Amr bin Lu'ay sampai sak mbambahi dhisik. Iku tangekno, Mas. Nek sebut tangekno nenek moyang kita, leluhur kita tak takoki. Kowe iku rasul tenan ta ora? Bagaimana berita di alam lain di sana? Kamu itu diakui ndak sebagai apa? Rasul. Mergo wong mati dianggap wong sing roh alam. Terus ketika Kanjeng Nabi ra iso wong kafir keplok, berarti Muhammad gagal. Paham ya? Ora iso mbuktekno nek dekne para pangeran kabeh karepe mustajab. Pertanyaan cerdasnya gak ngono mestine ngene. Nak kowe bela Nabi Muhammad, mestine sing wong kafir jadi tersangka ngene, dibales ngene. Yang membuat ukuran kebenaran dengan menunggu orang mati dihidupkan itu kan Anda. Saya tidak ikut bikin ukuran itu. Oh yang ingin bikin Anda kok saya jadi korban. Dia tanya no dhewe wong sing gawe ukuran itu. Paham ya? Lah wong Islam dhewe melok goblok karepe Nabi kok nuruti ben ketok hebate. Lah iku ngajak goblok bareng. Kowe ngaji saiki tak tobatno, aku iki diutek ngono mari murtad. Artinya kan Anda terprovokasi orang kafir, kepengin Nabi ku nunjukno aparat pangeran nangekno wong mati. Jika kowe bareng Nabi ra iso, kok ra iso kan ya. Tapi setengah kafir. Ora utang ngono, ngene carane logika sing bener. Ngukur kebenaran dengan membangkitkan orang mati itu idenya siapa? Orang kafir kan? Kalau idenya orang kafir ya ngene Kanjeng Nabi karek muni ngene, itu kan ide Anda. Ya tangekno kowe kaya takoki bareng. Paham ya? Paham. Lha iku kowe muslim tenan. Paham ya? Paham tak maksudnya? Kudu paham. Harapan kudu paham. Nara dipaksa paham. Lha mboten iki pancen ngoten. Wong sing gawe ukuran mereka kok mulane wonten tiyang yo alkologus jiran kiai dongane mati cek dongane ngene. Ki nek gawe ukuran kiai dongane mati, ki dhewe sing yai. Terus dongam mati. Yo mongkon wong liya kon mengko dongaku mati ora dongakno kuwi awakku sik. Nah itu udah adanya. Gobloknya kita ini kalau ukuran dibikin musuh, kok terus kita bingung. Kalau ngomong Islam piye, ngomong kon apik tukaran dhewe saling membunuh ini. Enggak ada ukuran kebaikan manusia harus ideal. Dunia mulai dhisik bercak-bercak, ono saling bunuh, ono zina, ono maling, ono korupsi. Dan nanti ukuran kebenaran itu ciptakan orang yang begitu. Ya ora iso lah, ya muni ra iso ya wis biasa wae to ngono. Repot, kok napa? Nek kula sering disuwun, kejinan kiai kula jarang roh kejinan salat qobliyah. Ya salat qobliyah kesunatane dilakoni ora ngongkon wong liya kok. Nglakoni, dilakoni dhewe ngono ae. Kok repot. Aku wis wong alim nglakoni alim mosok kon salat qobliyah, kowe sing qobliyah. Apa kowe sing alim hafal Bukhari? Malah abot kan. Milah dhewe kon hafal Bukhari kowe salat qobliyah. Ayo, repot. Banyak ulama tugasnya orang oleh kopi sering mereka darah di waktu. Salam kira ulama kira untuk tugas itu. Orang untuk tugas jarang-jarang melakukan itu. Jadi zaman sahabat itu orang uang sholat duha tiap hari. Diparani Abdul bin Mas'ud termasuk sahabat senior termasuk 6 orang pertama Islam dimaki-maki. Kuwi nggawe syariat sapa duha kok bedino. Apa kaya nandingi sholat fardu. Itu saya paling cepat itu seminggu bisa ulang. Dimati-mati Abdul bin Mas'ud, buatan bahal Abdul bin mati-mati.
Lane wonten tiyang sing boten nyunatno poso Rejo, ora nyunatno poso Asyura, termasuk Abu Bakar. Jadi poso Asyura disunatno binasti hadisi Rasulullah. Tapi tidak semua sahabat sepakat. Pemenang poso Rejo. Perkarane apa kowe ape nggih tandingan Ramadan. Dhisik ora ana Ramadan, kunna nasumu Asyura. Bareng ana Ramadan, famin nama yasum wa min nama yuftir ana sing poso. Ana sing jadi sahabat ku anggere wong poso kabeh ana sing tentang poso. Nek ora kabeh ana sing jadi umpama kok. Tapi rugen wis sering salat poso. Mulane kathah sing poso rejo. Mulane kula boten. Umpama kok do ora kabeh kula nggih napa? Poso. Jadi umpama kok rugen pun alime kados kula nggih pensiun. Nah boten nggih. Pokoke fardu kifayah aja kabeh. Nggih, dadi tarife fardu kifayah nek dilakoni salah siji pun gugur. Nak kabeh malah ora oleh. Ya malah kacau kan. Ya kacau dong misalnya satu ono mayit mati, berdiri payah saat itu sholat jenazah kabeh. Satpam leren, bakul leren, tukang bensin leren. Wah, tukang rumah sakit yang jaga oksigen leren. Kok kabeh sholat jenazah. Oh, pasien mati kabeh. Ya pokoknya ana sing nglakoni kok pitake krungu ya wis to. Tinggal ya ora usah berlebihan brudak. Dia macam itu aturan Islam. Nah, orang Jawa agak kecil. Orang sungkuyungan bareng-bareng itu pun Islam berusaha yang malah kacau. Misalnya bayang aja, misalnya orang mati di kampung 4 jam 8 jam kerja, kantor pos tutup, ke sholat jenazah, pasar tutup, mobil-mobil angkot leren kabeh, taksi leren kabeh, muacet kan? Perkara nih maaf sholat. Orang itu sebagian. Paham jadi agama niku ngoten niku mlakune dawuh Imam Syafi'i kunane kuno iku kesunatan utawa fardu kifayah ana sing nglakoni yo suwe ana sing nglakoni wis ora dicuro misale iki wonten wong karepe kepengin apa seragam jadi zaman dulu ora ora ana sing dirasman ati wudu ping 3 terus wong darani atmam taus kowe wong sempurna mergo wudu persis nabi suatu saat sing dirasman wudu ping 7 asak satu ngakoni elek dari Sayyidina Utsman, hakadha fa'ala Rasulullah, tawaddu salasan wa cintaini wa wasidatan. Aku iku mantune sahabat Nabi. Nabi wudu ping 3 ya aku roh bolak-balik ping 7 ya tau ping pisan. Kuwabe sahabat nak ngombe lungguh sik, gak ngadeg. Mergo roh dari Nabi nak ngombe kudu lungguh. Sayyidina Ali depan umum ngombe ngadeg. Aku mantune sering roh Nabi ngombe ngadeg. Akhirnya ulama ya. Nah, kue kan seraro. Akhirnya ulama saya enak ide kan bergoro. Malah ada keunikan nak ngombe jam-jam kesunatannya nopo. Ada. Jadi ulama itu butuhnya juga kestabilan, dia juga nopo. Mau orang ulama sih ngombe ngatur tersangka. Baru kayak ulama, ini jadi bener Sayyidina Ali juara mungkin. Ya banyak dia tenang. Kesunatane lungguh tapi ngapik yo. Wudu kesunatane ping 3 tapi ping 2. Mergo logikane ngaten, dewe Imam Syafi'i, pancen ulama yen cerdas-cerdas. Ulama itu cerdas. Aku tak pikir cerdasnya ngaten, misale wudu wajib ping 3. Ya kan ya, batu istirahat ping 3, tangan ping 3. Ketika wajib ping 3, syarat sae ping 3 ku sing angka pertama itu tujuannya apa? Bagian dari 3 apa pemanasan? Pertanyaannya dari Imam Syafi'i, umpama wudu ngenteni saya ping 3, berarti sing pertama kan gak ono gunane. Kedua ya ora ono gunane. Bareng ping 3 lagi ono gunane. Jadi artinya nek ping 3 kok ora sida ya ora batal. Lah terus gunane apa ping 1 loro? Lah supaya ono gunane ya siji ku anggap ngilangi fardu. Kedua kesunatan, ketiga Mulane kula nu nak makmum masbuk, misale makmum Mustofa, nek anggere Mustofa salam pertama kula ya wis ngadeg. Sajane kula ngerti ngene iku elek, sing apik ngenteni salam kedua. Tapi ulama kudu ana sing gelem balelo pokoke anggere salam pertama kudu ngadeg. Nah kula sering masbuk, santri kula katut kabeh imam salam pertama juga ngadeg kabeh. Ya apik nggo tandingan sing ngenteni salam kedua. Mergo pertanyaane ngeten. Sing dadi rukun salat itu salam pertama atau kedua? Pertama, yakin? Yakin. Berarti ketika sudah salam pertama ini imam sudah keluar dari salat.
Kalau keluar dari sholat dia sudah ada imam Anda kan? Kalau sudah ada imam Anda tinggal aja nggak apa buat enteni wong. Wong dekne dhewe dada kok. Nah, mulane kula bali lho dari Imam Salam yo. Sampai jeneng temu cerita hukume tok wiling-wilingan. Nak ngono iku hukume ngono iku. Tapi tentu idealnya kalau ngenteni salam. Makanya dari Imam Syafi'i nak salam pertama bersalam kok dekne ngentut. Iku gak batal, perkarane salate selesai. Tapi nak dekne salam kedua malah masalah kan? Berarti dia merasa masih dalam kok sholat. Ya, macam hukum itu begitu ya sudah. Kira oleh protes, wong logikane jeneng. Jadi melane nak salam pertama berarti orang sudah keluar dari sholat. Berarti kan sudah ada imam kan? Berarti nak kowe cek nganggep iku imam malah keliru kan? Wong ra sholat sih, Bu. Kok makmum kan? Ayo kita aja sing fanatik ngadeg bersalam kedua. Tapi aja madzhab kula aja. Jadi apa madzhab Imam Syafi'i boten madzhab kula. Jadi kan arah aku yo bangga Imam Syafi'i. Tapi kena mbok lakoni disalahno wong aja. Sapu wae ngakoni kira sama melok-melok pokoke. Nak imam salam pertama itu soleh. Mergo imam keluar dari salam pertama berarti sudah keluar dari nopo? Paham ya? Tapi api idealnya yang nanti bersalam kedua, ini api itu serah. Jadi eleng-eleng kalau baleni malih. Kowe nak bela kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku bela nganggo akal. Carane ngene iku, nak Nabi dikongkon munggah langit. Nak kowe iso munggah langit berarti Nabi ten. Mergo aku roh pengumumane pangeran nak kowe Nabi. Lho nak saiki sing gawe ukurane wong kafir ya kon munggah dhewe ning langit. Delok berita langit Muhammad Nabi tenan. Wong mereka yang bikin ukuran kok kita yang disuruh melakukan. Fair ta orang ini? Enggak kan? Misalnya kalau pulau di soal, Gus Kiai kudu sugih beda jadi beban wong. Ya sugihna benang bar. Kok usul tok. Misalnya Kiai kudu zuhud kudu gak duwe sesuk tawakal. Yo latihan dhewe kowe wae sing kiai. Kok malah ngongkon? Wah, tuh kali misalnya rukun, wong lanang kudu dibojo ayo lakoni sik nek iso. Nek iso ya meneng ae wae. Kok wong liya dikongkon apa? Ngapun. Lah kita ini sering dijebak oleh orang kafir, orang munafik, mereka bikin ukuran kebenaran, lalu korbannya kita. Kalau kita tidak bisa, seakan-akan yang salah. Ketika Rasulullah iso terbang ning langit, iso ngedono pangeran, iso bareng malaikat, seakan-akan Rasulullah gak rasul, mergo iso nekakno malaikat. Iku pintere tiyang nopo? Kafir. Melanjut wa makaru, makra wa makarna, makra. Jadi wong kafir itu senengane gawe reka. Mulane masyhur Sayyidina Ali nate bacok Sayyidina Umar. Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Itu tahu dipermalukan yang Yahudi. Sing ra nyalu ya Umar terus dibacok. Pertama ada berita Mi'raj. Iku wong Yahudi nekani ning Ali. Ya Ali sing terkenal pinter. Ya Nabi sak pinter-pintere Sayyidina Ali kan wong waras, wong bener kan gak gelem bodoh nih. Kena wong Yahudi yo pinter. Bodoh. Ya Ali, apa? Saya si dalam angkat sitok. Sayyidina Ali ku gak nyontoh nek urusan Mi'raj. Ya diangkat ke Ali. Barang diangkat sitok enak. Yo ora iso goblok. Lah iya ngono jare kancam maksudnya Muhammad. Ngono sofi hukum. Ngono kancam ngeklaim iso terbang ning langit. Mau gue dhewe ngono yo ora iso. Tidak kayak ada kurang ajar gitu. Tidak ada kok bisa tok. Padahal Umar nggak iso ngalar Sayyidina Ali. Golek Sayyidina Umar. Ya apa diperlakukan yang sama. Mbak Umar mergo wali, mbak muka apa, mbak mergo sira kelakuan Yahudi. Ya Umar, as'aluka amron. Apa petakok kowe? Nak kowe iso jawab ya sahabat Muhammad tenan ora ya. Maka nak ya senteni ning kono. Jebule Umar mlebu mek pedang. Pelayang deh. Umar kerti lah karo Ali. Umar mbek wong Yahudi kok mbok jawab. Jawabane wong Yahudi ya pedang iki. Berkong Yahudi itu pinter-pinter. Sampai jadi asbabin nuzulih wa inna sayatina la yuquna ila awliyaihim yujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun. Wong-wong Yahudi pikirane wis setan.
Dan kecerdasan antar setan ini menjadi saling melengkapi. Ketika di Nabi wonge lugu, wong lugu ummi maknane keibu-ibuan lugu, wong soleh lugu. Buka kepen bodoh iki jenenge napa ummi, napa? Kita kok ya Muhammad nak wedhus mati sing mateni sapa ya apa? Ya wajar kan Nabi ya. Aneh mata agama. Sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangan-tangan manusia sing berlumuran dosa haram. Harusnya yang dipateni Allah itu yang halal karena orisinal. Oh no, teko elek nanti. Tadi Nabi yo mental ketemu wong ngoten kan. Cara kula, cara sahabat kan oleh tangkem elek ora Nabi. Yo nak ngono pangan dhewe selesai kan. Tapi Nabi kan gak pantes ngendikan koyo rugen ngono kan ora mungkin kan. Cara aku gampang menong Yahudi ngono, ya wis nak halal pangan dhewe. Paham? Jadi asbabnya wa inna syayatina iku wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli. Jadi antar Yahudi antar wong ra bener iku saling goleki satu makalah. Sing makalah iki nanti bisa menyudutkan Muhammad. Zukhrufal qawli napa? Guru sing iso meni. Nah termasuk itu tadi, membuat beberapa ukuran kebenaran. Jika kebenaran ini tidak memenuhi, terus dibuat alasan mendustakan Nabi Muhammad. Mau salemat, Nabi tenan wong mati tangan, Nabi tenan terbang yang langit, terus kok gawa stempel kok pengiran. Nah ketika Muhammad gak iso, nak ngono kowe gak. Nah kita sebagai umat Nabi harus punya kecerdasan yang lebih dari itu. Jadi mau kita ngomong, ukuran itu yang bikin Anda. Kalau ukuran kebenaran nunggu yang mati dibangkitkan, ada yang bikin, ya ada yang membangkitkan. Engko ayo do takok bareng. Ojo kok malah Nabi sing jadi korban. Nabi kan enggak yang punya ide itu kan, ngapain harus melakukan? Lalu jenenge ulama itu jadi, ada cukuman ulama. Ini jadi mergo disebut bahwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu mau jadi ayat pribadi, tapi ning dadane wong sing duwe. Kalau sering ditanya orang-orang yang anti poligami, tak kok ini Pak Bahasa ini masih janggal. Kenapa sih Nabi itu harus menikah sampai 9? Kan kenapa poligami itu sunat? Meskipun gue ramanilah, kalau itu yakin nak poligami itu sunat. Paling enggak kita masih bisa menjawab. Saiki nak ono bajingan preman, ngeloni wong papat terus duwe anak papat. Babunan papat di anak 5 berarti 5 ping papat. Piro ping? Pinten? 20. Dadi preman kabeh. Sing saleh di bojo sitok, anake lagi sitok. Pomene dikon kabeh. Nah, saiki berarti wong nakal duwe populasi 20, wong saleh loro. Lah iku nak nganti 3 generasi sak kampung sing 4.000 ku dolim, sing 20 saleh. Kue rido no kejadian wong soleh meno cerita. Wes tapi rawani wayo lan ku roh carane hujah. Soal rawani ku urusan mbek bojomu urusanmu dhewe. Tapi kue de logika hujah ben gak janggal ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Begitu juga masalah ifat. Cawe kok mbok rabi itu dadi gak dino, dadi wong apik. Berarti kowe ngapikno wong sitok. Iku yo apik, loro luwe apik, telu. Ya wis ngono wae. Tapi niku Gusti nak wayah usul sitok iku urusanem. Tenangane kok bantah. Paling gak kowe roh kena apa nabi ku poligami, sahabat poligami mergo ngapikno wong sitok wae apik. Apa nek ngapikno wong loro. Apa meneh? Wong diwari hujah wae kok ngenteni wis. Ya pokoke hujah iku logika ke ora usah iso buktekno, paham ya? Mumpun tak kandhani ya ben selamat donya napa? Akhir. Masa gue kalah di wartawan Republika, wartawan KR. Saya ini nyata, saya punya sejarah nyata. Ketika Agim yang terkenal dulu kan poligami terus jatuh. Walhasil terus tulisan di media-media nasional itu, kok yang dikritik tidak Agim, tapi tentang poligami. Bahwa poligami itu hanya nuruti seks, hanya nuruti pemuasan nafsu. Dan yang nulis itu tokoh-tokoh muslim, yang mungkin terjebak nggak tahu permainannya mereka. Walhasil ada wartawan Republika KR beberapa itu tanya saya, Pak Bahar, saya ini ahli jurnalistik, Pak Bahar ahli hukum Islam.
Begini loh, kalau Aadim jatuh itu tidak apa-apa, dia hanya seorang Aadim. Tapi sekarang semua tulisan itu mengarah umat Islam dididik janggal dengan poligami. Sampai tahu tujuannya biar umat Islam janggal dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang kita khawatirkan. Jadi semua tulisan kok kritiknya terus pada poligami sudah tidak bahas. Supaya orang Islam semuanya janggal pada Nabi-nya karena Nabi itu yang diinginkan. Sampai mereka mensomasi. Supaya tulisan itu dihentikan, akhirnya dihentikan. Yang nulis ya tokoh-tokoh ini. Ya memang kita maklumi kalau yang nulis perempuan anti poligami, mungkin Anda sebagai pakar, tidak apa-apa. Anda punya trauma takut istri, hidup Anda dari istri. Tidak apa-apa, kamu takut itu tidak apa-apa. Tapi jangan hilangkan hujah bahwa itu sunnah. Paham ya? Paham ya? Serangane kok terus goblok tak utek. Nek rawani wae urusan dhewe, paham ya? Coba sekarang sampean pikir, misalnya saya keceluk Gus Alim, janggal pisan mbek poligami, sak Indonesia janggal. Diam-diam orang awam yang imane pas-pasan. Nabi kena dinut sayang bojone. Nah, muni karena semuanya enggak tahu logikanya. Coba betapa musibah ini besar sekali, wong Islam gagal ambek Nabi. Coba kalau semuanya terlatih kayak saya, masih orang wani wayo lah, terlatih kabeh. Nulung sitok ape loro. Gendowe anake akeh. Berarti populasine nak wong soleh populasine sithik kalah ambek gendho. Berarti populasi akeh ape. Semua orang ngono tok. Lah nek bayangno, tapi nak akeh bapake Ruben marat terus diburu kabeh. Sing dolen sehat-sehat. Misale terus kowe bayangno, kok sing mbobekno Ruben wong Islam ning Jakarta sing sugih rompok Ruben tok ku. Lha opo lho maksud. Kita kan salah contoh kan. Ya misalnya contoh Islam Abu Rizal Tadika ayo kena lha opo contone apa. Lha kabeh bantah kok. Sing bantah nyontokno. Misale Ruben wayo bojo. Terus anake gizi. Lha lha opo contone Cakri tengi lha. Sing kon gawe contoh Ruben iku sapa? Mbok contoh misalnya Said Muhammad Walim alama garwane akeh. Turunane ya Walim. Kan gak masalah Sari Hidayat tuwa. Gunung Jati turunane bojone wakeh turunane wakeh. Wabe wong alim turunane Sari Hidayat bojone pirang-pirang. Sunan Ampel, Sunan Gunung garwane ya akeh. Lah opo contoh rukin tolong. Lagi pentingnya kan. Ra iso nglakoni lah iku roh hujjah termasuk sing diwarisno Allah niku qul falillahil hujjatul hujjah Allah diliwatno ulama. Dawe Sidina Ali, aku paling tak kangeni ulama sing marisi hujjatullah. Ya iku sing iso ngekeki penjelasan. Kalau bolak-balik ketemu ateis, dia ngoten. Buktinya apa kalau Muhammad itu nabi? Ya tak takut. Buktinya apa kalau dia ada nabi? Kalau kamu janggal nggak tahu nabinya, kenapa korbannya saya harus menjelaskan Anda? Wong yang janggal Anda, hilangkan sendiri kejanggalan Anda. Kok malah saya disuruh menghilangkan? Wong kamu yang bingung kok saya disuruh ngilangi kebingungan Anda. Tapi Anda kan iman, ya karena saya tahu alasannya. Dan Anda tidak tahu. Masa yang tahu ngalah sama yang nggak tahu? Saya tahu alasannya Muhammad Nabi. Kamu tidak tahu. Masa yang tahu anut yang nggak tahu? Mikir sih. Wong nggak tahu kok bangga. Nggak tahu kok apa? Apa tuh hebatnya ulama kok diikuti? Loh, kamu tidak tahu kok bangga dengan pemikiran Anda, wong enggak. Nah, kalau saya tahu hebatnya ulama, maka saya tidak janggal hormat ulama. Tapi saya tidak tahu, ya sudah. Tidak tahu itu sifat naksul, sifat kekurangan. Tahu itu sifat kelebihan. Masa yang tahu, anut. Tawarai bicaranya, paham? Makanya, wiridan, gak wiridan, para pangeran pulau. Sekarang pulau mikir tenang, hujjatullah. Itu tenang sampai 70 saat ini, namun pulau berdek, nangis dalu-dalu. Kusinan istikharah nopo hadis yang aku gak paham. Aku maknanya paham, lafati paham, tapi aku gak paham. Maksudnya hujjah Allah. Tak istikharah itu tenang, nanti nangis. Pulau betul nanti nangis berarti duit.
Ora koyo kowe. Wiridan dari lalu kok ben duwe akeh. Jadi pangeran kok nyaur utang. Pangeran ra melok gagekno BPKB kok boleh. Lho sing utang yo sapa, sing nganggo iku sapa? Kok pangeran mbok ora apa pangeran melok nganggo? Nah kecuali pangeran hukumnya melok nganggo nggo masjid tak dienggo perdamaian dunia iku oleh. Mulane gharim wong sing utang demi kebaikan oleh entuk jatah. Wong utang nggo wetengmu, nggo kepentingan, nggo kok lapor apa? Pantes ra kula cara utang lapor pangeran. Mergo tak dakwah, lha utang mbok. Jadi mulane puji Allah itu penting. Mergo nak puji Allah hilang kasih. Ojo nganggo keramat karena tidak semua orang mukmin itu bisa keramat, nganggo akal. Ya tidak semua orang mukmin bisa nopo? Keramat. Tapi nak akal lah anggar wong iso dilatih. Mulane agama iki kaum yakinun di kaum meskipun keramat itu ada bagi orang tertentu, tapi enggak bisa karena ada semua orang bisa, ada semua orang apa? Paham, mulane itu masyhur ulama riyen nak debat-debat. Wong Mu'tazilah debat sampai ahli sunnah kalah yang perkara contoh turu. Menurut saya manusia itu bisa menentukan keinginannya, jika dia menciptakan keinginannya sendiri. Buktinya kepen ngadeg, kepen lungguh-lungguh. Ketemu ulama ahli sunnah debat. Ya saiki buktinya sampai kepen turu terus turu. Dah ora iso nek. Mana Allah dawuh wa min ayatihi manamukum billah gimana? Ayat kedijayaan Allah malah wong iso turu. Pas karep ra iso. Pas karep iso. Piye gitu. Pasti sadari juga gitu suruh. Mana ayat kebesaran Allah itu turu-turu. Ayo jajal wong paling cerdas sak donya. Apa ngadeg tuku wong wedok iso 80 juta sing 40 iso. Tapi tak kon turu ora iso, yakin tetep. Orang kaya bisa apa saja misalnya orang kaya bisa apa saja. Udah cocok kon turu. Ora iso. Mulane ora rasane dadi wong alim to, kowe ben-bener urip pemilu. Yo kowe iso presiden lah. Ora kepengin turu ora. Misalnya sumpah digugat wong akeh, ben turu lah iso. Katanya presiden bisa apa saja. Ben turu wae kok gak. Loro kan laras malah iso. Nah, wah itu penyakit tuh kategori. Mikir. Lah itu ulama, iso maknani. Lah nek ora ulama kan di antara bukti kebesaran Allah adalah tidur. Malah janggal. Apa hebatnya tidur? Wah, Quran diwaca ora ulama wis kacau. Masuk dua ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu menjadi ayat yang begitu jelas nyata ning dadane wong sing duwe. Mulane Nabi ngendikan angkihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul ummah. Wong nak nikah wong wedok sing manakan, mergo aku ku bangga. Pertama kita janggal. Kalau anak akeh, ya paling enggak kamu tahu, kaya apa nak populasi ini wong dolim luwih cepet. Wong dolim berdemenan ning Bantul, bariku ning Gang Merah Jakarta, bariku demenan ning Aceh, bariku demenan ning Sulawesi. Anake pating jajar. Sing saleh wedi bojo anake musibah. Lha iku nak ping 1000 misal. Wong dolime 1000, selingkuh ping 5 rak 5000. Wong saleh 1000 wedinan kabeh. Anake mok lah anak wong dolim kok yang dolim selingkuh meneh. Wah, populasine bermiliar-miliar kan? Paling ndak kira rawani wayo Allah ora logika iku. Wis sakit tetep rawani ku apik. Mau wis ngadu kula tak jamin itu bagus. Dia bikin masalah, paham. Tapi kowe roh logikane ben gak janggal mbek Kanjeng Nabi. Ini ku tok kepentingane ulama iku wong gak janggal mbek Nabi blok kok wong. Panel teman rangno kowe. Paham ya ora wani lah ya tak jamin ya. Ya ora kuat barang karo. Tapi rawayo kan kemungkinane lho ora wani mbek. Wah. Sono sing kuat tapi ra di kesempatan. Wis cek ngono-ngono lah pokoke aja sampai kita didikte anti nopo politik. Mergo wong Islam janggal mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sing dikuatiri napa ulama mun iku kok boten ada kepentingan. Nah, kula mbok sampean rata kok lah tak terang.
Begitu juga kalau sering ketemu santri-santri sing ra dikelem. Kepingine kiai itu duwe keramat. Jadi ben wong kafir wedi. Iku padha karo kepingine Nabi Muhammad tuh nangekno wong mati ben ketok hebat. Iya nak ketok hebate, nak terus pikiran wong kafir, lho jebule dikongkon gelem. Ora ora, nek jebule terus wis dituruti tenan jebule. Wong kono sama ora bener masalah. Umpama dituruti ana keajaiban ya kok dianggap sihir. Lalu lagi pentingnya ngaji be ulama. Kulo ngrasa takarrub ila Allah, jenengan kudu ngrasa takarrub ila Allah. Mergo ngerti kun falillahi la hujjatul baligh. Jadi tujuane ngaji wong roh logika hukume Allah sehingga taslim bangga. Nah agama ini menempati akal kasta tertinggi. Paham ya? Menempati kasta akal nopo tertinggi. Lan iki ora usah galau kowe menang berkulo, nak kepentingan ahli jannah wan itu. Lama betul gak ada kepentingan nopo-nopo. Ya sales, ya butuh duit rapi tak dari semuanya tahu. Kita nak mangan kita pikir ulama-ulama gitu, kata-kata. Kita mau beli lagi nopo, tak nopo. Wa yauma ya'addu dzalimu ala yadihi. Wa yauma ya'addu lan ing dalam dinane nyokot sapa adzalimu wong zalim, ai musyriku tegese wong musyrik. Manane temriki zaman niku Uqbah bin Abi Mu'ad, wonten maca Mu'ad, wonten maca Mu'ad. Karena ana sapa Uqbah bin Mu'ad unatapa itu ngucap sapa Uqbah bin Mu'ad bisyahadaten lan syahadat. Dadi nate diambahin maca syahadat. Tumaroja mengkono mencabut sapa Uqbah irdoan krana muasno nyenengno li Ubay bin Khalaf. Jadi riyen antar wong kafir toleransi. Aku wis Islam, menjen Muhammad akoni bener tenan. Terus kancane ngeneng, bareng ngeneng, gak gitu Islam. Gara-gara jeneng kanca Islame dicabut ya ora gara-gara toleran. Nyongkot ala yadihi ing atase tangan lorone dolim nasman krana gedun wa tahadduran lan nunani fi yaumil kiamat ing dina kiamat ya kulo ngucap sapa dolim ya letani duh menawa ingsun ya ya kuwi tambi krana ya letani menawa ingsun Utaya kuwi tambihi krana makna ngelingno itaqat tungalap ingsun mak rasul sertane rasul Muhammad bin Muhammad sabilan ing dalan ori kondisi dalan ing juga maring pesisir. Ya welata sosial ingsun alifu te alifi welata iwatun kegendena an ya idofati sangi ya idofa walati tegese kecelakaan itu wa makna itu hal kati kerusakan ingsun ya welata laitani menawa ingsun lam attaqi orang alap ingsun fulanan ing fulan manane ubayan tegese ubay bin Khalaf khalilan ing kanca aku zaman ing donya kok sial mek kanca salah lan sampeyan kudu syukur nggih di kanca ulama wong sekali salah teman ku repot. Saingane masalah duwe api-apian merek mobil, merek HP, terus ketika ulama saingan api-apian para pangeran salah kanca kuwi. Wis api-apian awal, wis tengkoto, ngono juga mau kegiatane senam dari api-apian maju, ayo itu. Ora antara juga api-apian seri mobil, seri HP. Mau kelompok sosialita api-apian bojo, ngono sing aki-akian waduh. Aki-akian pasangan, aki-akian bojo lumayan ngono. Halale, aki-akian nopo? Ngerti. Lapor mergo salah kawan, angger salah kawan ya salah komunitas, akhirnya salah nopo nih. Salah nilai yang diagung-agungkan. Saya komunitas mobil kan, mobil mau BMW, aku Ferrari, aku Lamborghini kan begitu. Tapi nek kancanan wong saleh kan ciri tamang saleh ku kancanan wong larat. Aku di kanca loro kowe ditelu. Aki-akian mulang, akhirnya kompetisinya kan dalam kebaikan. Utawa tema bersama itu kok rido ke kodok kodar ketika gitu. Mau juga keriting yang gitu, yo dia melarat yo rido. Akhirnya cocokan apa ri? Terus akhirnya orang terus, oh dibujuk lah yo rido. Lihat benar. Ya itu pentingnya konco, agar komunitas latihan rido, ya kabeh cerita latihan apa? Rido. Tapi nak kabeh kepingine tomak gitu. Itu tomak, itu mulane jogeman salam apa? Konco. Mergo wong kabeh nang akhirat iku sampeyan ketune mergo salah pilih teman. Eling-eling salah pilih teman. Ya le tadi lam attakhid fulanan apa? Oh tidak tuh ketune apa kancanan wong iku. Umpama kancanan iki ra enak. Mane juga mangke salah kanca. Wae di kanca permanen sing saleh, liyane ku pemanasan rame-ramenan dunya. Rame-ramenan apa? Tapi duwe panutan, nggih napa? Laqad adallani anit zikri, laqad adallani anit zikri.
Teman-teman nyesatno sapa fulan sing kancane ini zaman minggu yo ning ingsun nyesatno ani zikri saking eling Quran atau ayat Quran iki Quran. Ba'da isja'ali sause teko apa Quran ingsun. Ai anrot gani krana iso balekno sapa Khalil ingsun alil iman sing iman lan Quran. Sik ketunku gara-gara nuruti kanca aku iman di Quran dadine ora napa yo gara-gara salah kanca. Dia tenang deh, yakin dan wong salah kanca ku repot. Pola dawuh sapa wa taala wa kana syaitanu bil insani khudura. Wa kana lan ana sapa setan insani marang manusia. Kula niku ora niki kula cerita pengalaman kula. Kula yo kathah kanca kiai. Ya sebagian yo bener, sebagian yo ora bener. Mulane iku nak cerita kula niku kadang yo mengjur. Kowe nak wis kancanan pejabat, haji bareng pejabat kowe nak. Wis difasilitasi ana ajudan, enggak menemukan kesulitan sama sekali. Kita sebagai kiai punya nafsu kadang yang tertarik. Tapi bareng tak eling-eling. Itu kalau misalnya komunitas kiai selalu bahas gitu, orang juga akan bahas gitu komunitas itu. Tapi ketika kalau ketemu tiang soleh, ketemu tiang-tiang sing tahajud, gue enak pesen kita tahajud, urip mbek pangeran, sampeyan mati yo ngurusi pangeran, ibunya pangeran. Aku mati rabe pejabat, rabe kanca. Urip gua boleh terus sedih loh. Habis gitu. Akhirnya katut yang benar. Enggak kenal wong sedunyane katut kedunya. Ya lumayan kan ana perimbangan. Tapi kula ngrasakno kula sing wong alim ngrasakno betapa teman itu sering menyesatkan ini gara-gara gitu. Kula anggere tahajud dengan pas sampai pangeran. Kula nak badhe tahajud itu katanya ngopi ini setengah pakatnya ngopi. Nggih damel ki ambak. Bareng ngopi kan ngayal kan tapi khayalku ora koyo kowe itu ngayal. Ndak saya ijazahi sampean. Saya itu biasanya kalau setengah 4 itu ngopi dulu terus nulis tasbih. Banyak sekali, mungkin tulisan tasbih sudah berapa buku. Yang sering saya tulis itu tasbihnya Sulaiman bin Mu'tamir. Yaitu ya subhanallah mil al-mizan, subhanallah mil as-samawati wal ardi, subhanallah mil amal khalaq, subhanallah wa zinata ma khalaq, subhanallah wa zinata ma huwa khaliq. Itu tak tulis, tak hayati. Yes gitu, akhirnya nikmat. Ketika saya nikmati itu diceritani haji pejabat itu sudah. Ya tidak anti saya ulang-ulang saya tidak anti. Mungkin suatu saat saya ditakdir haji sama pejabat. Tapi saya tidak tahu apa takdir itu pelaksanaan apa tidak. Semoga ya nggak tahu lah pokoknya nggak tahu. Tapi paling tidak harus menjadi asiknya opor kenal pejabat. Meskipun saya tidak anti. Karena saya sudah menikmati itu. Gampang caranya kancanan ulama itu tadi. Ketika saya belajar Ihya, belajar Abdul Qasim Al-Junaidi diterangnya. Wene gardani ibu ya dhewean, besok ben ning kuburan dhewean, sampeyan ngadepi Allah dhewean, ben ngliwati siratal mustaqim. Wedi siratal mustaqim mbek pangap. Ini temannya pangap. Teman pangape dhewe mikir ngadepi siratal. Kuwi iso bertak malaikat mungkar nakir. Saya temannya Pak Presiden. Malah semangat untuk ini. Jajal ke kancanan wali, mungkar nakir mikir. Dalam dunia kewalian, saya oleh percaya karena ini hanya dunia wali. Artinya tidak ada hadis sahihnya, tapi saya percaya karena saya percaya ilmunya wali. Yang bisa menggetarkan mungkar nakir itu wali ya Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah itu sehidup-hidupnya hanya menyanyikan tentang keindahan Tuhan, sehingga dia tidak pernah tidur malam karena asik dengan apa? Tuhan. Agar apa ngantuk nyifati Allah radhiyo ngantuk. Begitu. Pokoknya dia sehidup-hidupnya itu asik dengan Allah. Mulanya sampai pernah dengar Rabi'ah napa? Adawiyah. Ketika dia mati, malaikat mungkar nakir itu secara tidak sopan cara ini. Takok, marrob juga, pangeran itu menangis Rabi'ah, menangis tersedih-sedih, menangis. Ya Allah, niki wonten tiyang jenengan zat paling zahir, zat sing sak donya kudu kenal kudu roh. Niki wonten makhluk jenengan aneh. Takon jenengan niku sinten? Kok wae to? Oh, ono wong cek nakokno pangeran niku sapa? Wah. Ya Allah Gusti, saya belum pernah setersiksa ini. Menurut kula jenengan niku az-zahir, zat sing begitu jadi tidak perlu dipertanyakan. Niki wonten kawulane jenengan tantur jenengan niku sinten wae. Wong akeh bingung kok iki piye. Dene prosedur ae ngadepi. Akhirnya matur pangeran, Gusti niki sepundi lha yo ngono kok takok. Jadi kita warai, jadi sampean kenapa niru Rabi'ah Adawiyah ya monggo.
Cuma anak kowe niru gawe-gawe tetep ditutup. Karena Anda tidak punya perasaan yang sama dengan Robiah. Hanya cinta Anda kan tidak berpuluh-puluh tahun terbukti kan. Cinta Anda sesaat. Iku wae seneng Allah nggo ngadepi mungkar nakir, tambah semangat. Nek Robiah Dawa kan cinta sejati. Jadi dia ini janggal, ngomong kok nyebut yang Allah janggal. Allah itu az-zahir. Mulanya dari ahli hakikat, maro ausya'an illa waro Allah hati. Tidak pernah melihat sesuatu kecuali melihat Allah. Mereka misalnya dulu bumi, ya gaweannya Allah. Dulu Mustafa, ya gaweannya kuat. Yang berdulu perkara ini Allah. Lah Allah sudah paling jelas az-zahir. Zahir banget jelas. Lalu barang-barang jelas itu ditakok. Gusti kula kecil. Tenggurunya kok tesih wonten tiyang sing tanglet jenengan niku. Gusti iki kawula jenengan paling aneh sing nate kula temu. Wani iki. Wani kan, monggo dijajal mengke. Jadi kancanan wali di pikiran wali, kancanan wong dolim akhirnya di pikiran apa? Lah nek kira iso kancanan wis sinau kita. Nek ora iso tak sinau, tak obral. Gampang to. Ngaji ning Gusro nek ngomong. Rasa podium kok repot. Ngaji ini bagus. Kan ora kenal kula mben ana ora salusane pangeran berikhlas tak ketemu lho wis suara kok repot. Ternyata kamu. Mungkin ada tol. Jadi paham. Begitu juga pikirannya Imam Sibawi. Imam Sibawi darani Allahu a'raful ma'arif, ma'rifat isim ma'rifat itu lafaz nopo? Allah. Mergo Allah lafaz paling jelas. Akhirnya Imam Sibawi yang mlebu swarga. Barokah darani Allah a'raful ma'arif. Jadi wong mlebu swarga itu barokah pikirane wali-wali. Disebut al-hujjah, disebut apa? Al-hujjah. Mungkin. Ana jare kula nu tak eling-eling Abdul Qasim Al-Junaidi nang ngendikan yo lucu. Ya ora untuk cangkem elek cara ngawam, tapi dekne wong alim wali yo. Jadi dekne ora percaya nang di pangeran. Misalnya Mustafa kan menamuni di pangeran, yo nangis dadi wedi neraka, nangis. Baru ku mangan yo ndak akeh. Baru ku ngeloni bojone yo anake akeh. Lah jare Abdul Qasim Al-Junaidi. Hadza khaufi minka. Hadza amni minka ma'al khaufi minka. Fa amni minka ma'al amni minka. Kowe eling. Maksudnya ngaten iki. Hadza amni minka ma'al khaufi minka. Lho kula teng donya ora munamuni wedi jenengan ya Gusti, tapi waya mangan. Ayo jajal wong sing istighosani. Dilingno dosane nuwang kabeh. Bariku ngentek rezeki. Wis ora usah munafik, itu biasa mawon niki mboten F kok. Paham? Istighfar dilingno dosa nuwang kabeh. Bariku disukui mangan tak ora. Iku ora F, tak ulang-ulang ora F lho, mboten celok. Ya tak yo tak. Iku daya kesen cek inane Gusti, kula munamuni wedi jenengan ternyata nak mangan yo entek akeh, yo duwe anak akeh, yo macam-macam. Lu munamuni wedi kok sing kenikmatan jalan. Terus pakai fa amni minka ma'al amni minka. Pakai fa farohi bika ma'al amni minka. Jadi hada farohi bika ma'al khaufi minka. Pakai fa farohi bika ma'al amni minka. Nak teng donya kula ora jelas mlebu swargane, mongan mangan. Kowe ora gak jelas swargane to, tapi wae mangan, wae kelon ya kelon, wae guyon. Tapi tetep munamuni wedi. Wedi neraka, wedi pangeran. Ayo sing ngaji ning kene kabeh wedi kabeh pangeran, wedi to. Wedi neraka. Mangane jalan ta mandeg. Kelone jalan ta mandeg. Gusti, lha niku sing mari termasuk Abdul Qasim Al-Junaidi para pangeran. Gusti cek rahmane jenengan, medekno kula kabeh teng neraka, tapi kula tetep iso nikmati jenengan teng dunya, iso mangan iso ngombe. Kaya napa nikmati swarga, wis ana jaminan aman saking azabe jenengan. Lane nikmat jadi swarga mergo nikmati plus ada pengumuman tidak akan lagi ana bendune Allah Subhanahu. Tapi dasar wong swarga yo ana raisane wong manusa. Madarani goblok walat yang wali swarga kok ora goblok. Ahli swarga niku ora ampun untuk bojo kakak. Terus bagian ning dunya ora wani wayah wong dadi mengke terus. Kan jare wong lanang sitok nek bisa dari berapa? Berapa? Piro?
70 dari Mustafa itu. Dene cita-citane 70. Kawangane khusyuk ngene cita-citane. Jadi gaya tok dan ya khusyuk gaya tok. Tetep cita-citane ngeloni umroh. Lah iku kalau wong 70 mesti wis mangan-mangan. Ana pengumuman kok pangeran, ya ahlal jannah. Apa kamu itu punya permintaan? Iku ahli jannah ora iso mikir ya Rabbi, saya itu mau minta apa lagi? Kita wajahnya sudah putih, alam tubayit wujuhana, kita sudah ganteng semua, gak keriting itu kok sampai-sampai. Terus juga kok napa malih bojo ge mur kata macam. Terus dawuh Allah, saiki tak umumno, nak kowe iku tak ridani ora bakal tak benduk. Lagi wong sak swarga sujud syukur seneng apa senenge saat itu. Ternyata bertahun-tahun dekne kelon mangan gak sadar suatu saat diusir gak mikir dekne. Wong rong diumumno kemungkinan diusir wis lagi dipikir. Padahal Gus Waktu kelon mangan ngono. Bareng dilekno pangeran saiki ukhillu lakum ridwan iki saiki tak ridani. Fala asqatu alaikum ba'dahu abadan. Kira bakal tak bentuk. Ya Allah Gusti ini ternyata kula salah. Wong urung tok legalitas. Tapi Allah maklumi. Paham ya Allah napa? Maklumi. Nah, ini kelakuane wong nggih ngoten iki. Nang iki kok ana suatu bleng wis lali gurune, lali nabi langsung. Wis langsung. Parah. Mulane masyhur di dunia kewalian niku nang kitab-kitab wali kados teng Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, teng kitab hikam Abdul Qasim Al-Junaidi wali-wali sowan pangeran dipimpin Kanjeng Nabi. Ditakoki antar wali takok. Sim, ya mereka. Aku ya iki sim, lan iki umatem kok dhewean. Iya sih, padahal wong sing seneng aku kudu mlebu swarga. Terus Allah dawuh, umatem iku ngibadah be aku yen kepengin mlebu swarga sing penuh widadari pakanan. Mereka yang pawon di swarga iku do mangan. Lan aku kekasihku mergo cita mlebu swarga kepen ketemu aku yo kowe ning kene. Ya, tapi kan sesuai rencana, memang inginnya itu ya sudah. Tapi alhamdulillah pangeran itu orang tersinggung. Wong mlebu omahe pangeran ora pamit. Yo ora sowan kok dibarno. Lho iku saking. Lho cara aku sing dowo mata usir. Lha iku gak ana riwayat pangeran Ya Abul Qasim wong-wong iku cita-citane swarga iku mangan-makan. Mulane ora wor kuwe iku do ning situ. Ning pawon-pawon ini apa? Tapi cara kula nggih mun sae bagus. Cuma cek ra sopane maksudnya mung ane lewat ngaji niki kula suwun nek isih sadar ya eling pokoke mlebu pertama niku Gusti kula madosi jenengan badhe nikmati tapi nek wis ora kuat ya wis. Wis susunudane be pangeran nek iki wis ngempet rawa yo mesti bojo macam-macam sing donya wis ngempet melarat yo macam-macam. Kami terus mlebu swarga yo kelas-kelas. Ini cuma nggih wae kula pesen. Wong nak kancanan wali. Misale kira menangi Imam Ghazali, Abdul Qasim Al-Juz'i menangi karyane. Ora ra iso ya takok ulama. Kula gadah naskah wali itu banyak. Di antara kitab Tabaqatul Awliya karangan Imam Sa'roni. Imam Sa'roni itu muridnya Imam Zakaria Al-Ansari. Makanya banyak di Jawa jadi apa? Sa'roni. Karena dulu ada wali kutub namanya siapa? Sa'roni. Saya punya naskah beliau itu banyak sekali. Tidak sekedar banyak sekali. Namanya Tabaqatul Awliya. Jadi kelasmennya para wali. Dan itu enggak ada nama Anda di situ itu. Jadi wali orang kelasmennya ya. Wali sangka ulama, misalnya Imam Syafi'i, Imam wali dari kelas kutub ini wali Abdal ini. Saya tidak tahu kenapa nama Anda ada, tapi saya yakin beliau bikin itu tidak karena sentimen. Jadi yang tidak masuk-masuk memang ya tidak masuk. Memang yang ada. Teman-teman, caranya roh ya Gus, mereka itu orang-orang khusus yang punya kriteria, punya ya karena mereka punya aturannya sendiri. Tapi yang saya itu saya tidak peduli dengan keramat-keramat wali itu tidak peduli. Hanya tidak peduli itu tidak penting untuk cara kita benar Nabi Muhammad. Yang penting adalah cara berpikir mereka, akal mereka, cara mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang saya bilang. Itu tadi misalnya Abdul Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid, itu tiap mangan ngendikan ngeten. Gusti kula seneng jenengan niku wajar. Wong jenengan sing ngekeki mangan kula. Jenengan sing ngekeki tempat kula, ngekeki nikmat kula. Jadi kula seneng jenengan niku wajar.
Sing boten wajar jenengan kok seneng kula, padahal jenengan enggak butuh. Loh Allah tuh enggak butuh kita, tapi Allah mencintai kita. Loh coba Allah ngasih kita makan tuh alasannya apa? Wong Allah enggak butuh kita. Loh kayak ngekek mangan buruh butuh pekerjaannya, ngekek mangan bojo ke butuh ngeloni. Wong ra butuh kok nyekek. Coba baru kayak saya baca itu, cinta saya sama Allah itu menaik mungkin 1000 derajat. Karena saya kagum sama Allah, enggak butuh kok ngasih. Coba Anda pergi ke Jakarta, kenal orang yang enggak butuh kamu, dikasih 1 juta aneh kan? Enggak butuh sama sekali sama kita. Nah, Allah itu enggak butuh sama sekali sama kita, tapi ngasih. Dan pikiran itu kita temukan dari naskahnya para. Ya aneh tuh, ora butuh kok. Lah nek kowe muni seneng pangeran, terus gua anggap itu ibadah tertinggi, ya seneng pangeran ibadah tertinggi, tapi ono wajar, pancen ke butuh ora. Kayak kowe seneng wong ayu kan wajar pancen ayu. Lah wong ayu seneng ruwet. Semper mesti kan aneh. Lah Allah itu zat sing paling bener, paling hak, paling waras, paling bener, paling kabeh, ora butuh kowe ngekeki, ora ono liya kecuali saking rahmane Allah Subhanahu. Coba kita baca ya Rahman ya Rahim tiap hari, tapi tidak bisa kita mencintai Allah secintanya Zakaria Al-Ansori, Abu Yazid Al-Bustami, karena mereka punya hujjah, punya apa? Ya di antara hujjah ini wong jenengan ra butuh kok nyuka. Lah kowe tak korup nang nganggo cara dhewe. Mocone banter-banteran aki-akian. Nah, bar iku mah anu akeh. Ngopo? Dadi ilmu. Jadi itu harus ulama sing ilmu. Tapi wong di kekurangan sing ulama ra iso wiridan. Nah, kritik-kritik. Napane ra kuat wiridan? Suwe jare sing ulama, kowe wiridan kowe seneng pangeran ngono-ngono wae lah itu semutan wis. Ora melo-melo. Wah sing ikhlas ati kritik wis meneng ae cocokan sing lebih swarga ndi. Mboten mau tantang ora penting. Adu argumentasi tentunya mboten apa. Borge eleng-eleng itu salah teman, salah pemikiran itu bahaya. Mergo tiyang teng neraka jengben kedune napa? Ya letani ya wailata letani lam attakhid fulanan khalila. Laqad adzallani 'ani dzikri ba'da ijal. Wa kana lan ana apa setan insani marang manusa il kafir iku sing kafir khudulan iku seneng nginakno, maksudnya seneng menyengsarakan. Bi ayat rukahu, gambare arep ninggal sapa setan lu ing wong dolim, tapi sakwise ditinggal wae tabarru alam dada utawa napa lebaran sapa setan ing sandung dolim ing dalak nalikane siksa wa Rasulullah.